Tuku tenggok sak botole, ketoke wedok ning metu botole. Lah ya. Nesu. Kok suwe ra ketemu pisan kok nesu. Kok kowe mosok gembol botol ta, Dik? Ora botol ya, Jes. Lah apa? Ning Kali Serayu, Heeh. kulaan petis. Artine Bintang tamu wayu ning gembol linggis. kudu kuwi. Lah apa? Kodhok mangan kupat. Neh apa neh kuwi? Dhuwure wedok, ngisore jengat. Iki lho piron iki lho jengat Iki lenggah Bapak anggota dewan. Aku muda. Rama Widodo. Rama Widodo pejabat ugi. sekondar. Nah. Aku nek kon guyon saru ati kula ra tekan. Lah terus? Wujudku elek, rupaku elek ning kon ngomong saru ra tekan. Nek nindakke malah ra apa-apa. Alah. Oh lah. Yo ra etok Oh, malah. mboten itu. Maluwih parah. Lah, mesake malaikat nek ger nyatet dosa sing samar-samar ngoten lho. Lah, iya. Sugeng dalu Mbak Limbo Macangi. Sugeng dalu Mbak Apri kawan Mbak Mimin. Nggih. Wah, dalu niki masyarakat Nganjuk ngentosi rawuh sampean wong loro. Pun diangu mboten sewanten Lah, Nganjuk. nggih. Nek aku iki Piye? pisan iki no. Mosok to? Aku mau anu Rama napa mboten klentu wong Jawa Timur kula dagelan hebat-hebat gek kula bekakas kados mekaten napa Bekakas. layak suwan wonten mriku ngoten. Anu Mbak sindane Pak Kakon nggih pun cantik-cantik. Ning? Suarane ya apik-apik kabeh. Ning ora ana sing nuju prana kejaba jenengan ngono ki apa aku keluyanku ki Oh, Ramane yang digono. Apa? Oh. Aku Masa ta? jane ya ora ayu-ayu banget, ya standar ngoten lho. Standar, Ning kan ana wong ayu ning disawang membosankan. Iya, iya. Nek kula ki ora patek ayu ning wadahi bayi ra apik. Dadi nek ndek turun ki ndek turun sing apik. Dadi wong ki milih macem-macem lho. Mosok kowe ndek wadah bayi to, Le? Upama gelem meteng ora metune jaran sak andonge. Apa ora jahitan 28 ya umume. Lah umume wong kok. Ning aku mongkok lho, Jas. Piye to? Nyun duka le Bapak kalau begini dadak kula niku dadak kula ngel-ngel jadi wong wedok niku ajeng nggih izin bojo riyen to. Anu kula dianu disuwuni Rama Widodo wonten Nganjuk niku pareng mboten aak kula nggih ngoten to. Ngono kuwi. Bojomu to? Heeh, lah kan ya nyun pirsa to Pri arep langkai wong wedok kaya apa paribasan prujuk anu apa Krubyuk Kabutan Pinjung mentelung Kabutan Glung nek ra entuk lilahe wong lanang ya rakyat dhewe salah to. Mulane metu bengi. Lah terus bojomu ki bangsane apa? Demit ya wong to kok. Nesu. Terus angsal langsung kula sowan Bapak dados nggih nyuwun pangapunten menawi mboten langsung saged oke ngoten niku jeneng kula nek mboten etuki carane bocah cilik lunga nek rung etuk idine wong tuwa. Lah to paribasan ora pamit wong tuwa selak kesusu ning dalan ya kesurang-surang. Ning wong wedok nek kawengku dening kakung arep lunga ya kudu pamitan bojone. Lho, aja mung nilapke ku kleru gedhe. Ya. Aturane ya kudu digunakake. Pinter, Le. Senajan to wong wedok ki pinter golek duit rono rene imam keluarga adalah laki-laki. Ya. Lah nek kowe berkeluarga ngono kowe dadi imam apa makmum to, Le? Wes Takon ki ya lumrahe disauri kok mah nesu. malah arep boborke Mbak Yune. Lah piye Ya to? nek ning omah ya dadi imam. Oh, Nek ning kene dadi makmume Pak Kakangko. Ah, iya arnya iki Bud. Menika nyun sewu Bapak Ibu para pamirsa, garwanipun Pak Kangko formalitas ingkang wonten kakak menika. Buduwi. Buduwi ingkang wonten kakak menika ning formalitas. Ning nek sehari-hari jane nggih kalih kula. Yo alah. Lho kan sing kon sing dijak rono-rono nek golek utangan BRI barang nirang datangan ya kono. Ning sing dinggo. Ning angsur aku. Oh. Lah pandemi 2 tahun setengah kejaba diopeni Rama Widodo apa ora aku sing nyukupi Pak Kangko ki. Nek sing melayani ya kowe. Ngladeni dahare. Wis cocok critake ya, Pri. Ngapa? Ya jenenge kono tresnane kan jane karo aku. Mergo aku ora iso ngrebini, terus golek karo kono ning aja ngantek krungu sapa-sapa lho iki. Oh, sik tak takon. Jenengan aja tok tekoke, suket godhong aja ngantek krungu. Aipe kanca kok karo aku suwe sadurunge karo budu wis karo aku. Ya Allah. Ning KTP kakak kono ya gur men Pak Sukron Suwanda ki seneng nek dimantu kuwi. Nek asline aku. Gandeng Mosok to? Kok aku ora aja percaya. ngantek pirang Pak Sukron Suwanda. Mosok Pak Kangko iso kilap, Lek. Ora kilap pancen kono ki demen kok ora kilap. Mbok
klarifikasi kudu klarifikasi niki. Pak Kangko. Apa? Sanjange Lekmin jenengan niku tresnanipun kalih Lekmin pun melampah setunggal tahun dangu niku. Heeh. Nggih. Bener. Yo ngalah, mosok to? Iya. Napa mboten bingung golek nggone? Aku sewengi mbetetet golek nggone ra petuk-petuk malah. Aku jek penasaran nganti saya ini. Soalnya aku ora langsung Pri. Nek rung dinikah resmi kan aku wegah, ora tak serahke kehormatanku. Ora. Soalnya prinsipku ngono ya. Ayu kaya wong wedok, wasise kaya ngapa wong wedok, paribasan sundul pengeret atau kepinterane pinunjul. Ning rek iso njaga kesucian dan kehormatan kuwi nilainya udah rapot merah. Soalnya wanita itu adalah sekolah pertama kagem putra-putrane besok. Lho nek paribasan pinjunge wae kendho. Lah, aku mulo nek disenggol oke lah ya ora masalah sekedar nyenggol ya, tapi nek sing siji kuwi ora kejaba nek dibayar. Anu jenenge piye ya? Kowe iki ledek apa purel jane? Wah, kleru meneh. Wong ayu ki ngomong sithik wae kleru ya aku gumun. Nek mongkok sanget. Bapak Rama Widodo menika pantes tinulat Sinudarsono. Betul. Mergo sak ngertiku lho Mbak Unang kleru. Bangsa ini besar karena 4 hal. Apa wae, Lek? Bangsa Indonesia iso besar karena 4 hal. Siji adile para pemimpin. Adil lan amanahi para pemimpin. Kaping pindho, Nomor 2 arif dan bijaksananya para pemuka agama sing iso nentremke swasana. Mergo Indonesia menika besar bukan karena satu agama, ora mung saka wong Islam tok, ora mergo saka wong Kristen tok, ora mergo saka wong Hindu tok, ning keanekaragaman kuwi sing dadekke bangsane nak dhewe gedhe. Dadi kudu sing nentremke swasana. sing kaping telu, Sing nomor 3 dongane wong fakir. Dongane wong fakir kuwi ijabah. Wong dongane wong aniaya ki ijabah. Terakhir. Sing pungkasan dermawane wong sugih. Lho, kaya didekake Mbak Limbuk mau, sak becik-becike menungso ki sing manfaat tumrap menungso liyane. Dadi bengi iki kasunyatan matur nuwun Bapak, jembahno ya Allah, gak langsung lunas kula mengke mulih pun pamitan mboten ya Pak. Kula Rama malah aku dipun lunasi. Mboten napa-napa Mbak Mimin aku majleg terus piye sesuk leku mulih aku wis tak entek. Ning ya ora apa-apa wis lah tapi nyatane wis beliau itu ya wis bijaksana. Ora mung sampean, aku wis sasi kepungkur kae wis lunas. Ya. Dawu langsung transfer. Heeh. Rene iki nyaur utang padha kowe, ngerti ra? nyaur utang. Berarti ora ana pengarep-arep. Heeh. Dadi pomongko aku mandek Kediri apa mampir ngendi ngono golek tambahan ngono ya ora apa-apa ya. Ning Guyangang. Guyangange ngono apa to, Pri? Nggon bakul pasar. Oh, ya snack-snack ngono sing di. Kan aku wong ra mudeng napa to niku Mas Kangko. Lah kuwi apri iki dhisik kulino rene kok nanti apal darake. Sejarahe aku tekan Nganjuk pertama kali ki yo nderek Pak Kangko. Oh, jaman kowe jek letek kae yo. Kok ayu tenan lho. Atase wong lanang iso hayune kok ngene gumun aku. Aku sing wedok asli malah ora iso hayu yo. Asli lho kula. Wedok asli nek nguyuh yo ngadeg kok. Kok. Engko nek lungguh Parawani Bumik. Pri, Apa? Mbok Kakung, Mbok Putri. Heeh. Kuwi nek toyan, toyane pipis utawa kecing iki sunahe lungguh. Terus sikil kiwa ngene sithik. Nah, sunahe ngono kuwi. Kaya kenal to aku ngene. Mula aku ngomong kae lho, mriki ora saru, ora saru. Dosa siksa kubur. Iki abot iki. Kubur. Iki. Siksa kubur. Medeni. Sing paling medeni kuwi siji. Siksane wong ndek utang ora gelem nyaur. Mula nek ana kematian kae ingkang tasih sambetan utang piutang saged hubungi keluarga. Mergo nek urung disaur ndung lunas utange ijek disiksa. Nomor 2, siksane sing medeni kuwi siksane wong sing pipis utawa kencing ora diresiki. Ora cewek. Ora cewek. Yo. Aku ora medeni, aku nek ora ana banyu nganggo godhong kok. Godhong apa? Ya dong jati apa godhong apa sing Dong jati sing ana ulere. Wis dong jati kemramias tambah uler. Rasa terapi le. Mak Erot engko ora payu. Nyon duka apa ora ngomong. Enggak. Terus sing angka 3 apa? Nggih loro Wing niku. kali. Loro. Nggih. Iki lho sing jenenge ya ngene iki. Kaya bank. Oh niki nggih weton bank kok. Kok iya? Alumni bank. Wah, Bank Bank Nasional, Sanes. Bank BRI. Sanes. Lah Bank apa? Bang Jo. Niki.
Apa ya kuwi? Selak ijo. Saurunge ketemu karo mbiyen aku kan kenaku karo Apritra. Nggih. Mbiyen kerep tak go ning Nganjuk iki Apri iki urung karo awakmu ke jaman kae ning endi awakmu iki? Kula tesih ngamen sepanjang pundi nggih Klaten dumugi Sragen. Kuwi tenan ya. Naik bis ngoten terus mungkin alat musiknya didelikke. Soalnya ketok alatnya musik mungkin bis niku mboten gelem ngendheki. Dadi delik ngoten. Mungkin ketok dindeki kali kondektor kok langsung melayu beradab ngoten. Terus kula jeneng kula wong wedok kan melayune mboten nang kancane sudah munggah kula kan. Mas, kula ketinggalan terus. Akhirnya aku ora payu ngamen dinyangu wong ya ora apa-apa lah aku ya ngono. Piye to jane nek ngamen ki ya nyanyi to? Ya nyanyi. Enek alate ora kene. Enek cicik-cicik tapi lek pengamen piye ya, Mbok nyoba ta. Dibuktekne lek kuwi mantan pengamen ning saiki wis mulya ngono. Biyen piye? Lagumu nek ngamen piye to, Le? Ya umume ae kan ya umume ae kok ngerasa ngono kuwi. Ayo piye? Aku mau nek tuyak goyang senono ngono kuwi. Piye to lagune nek ngamen? Piye? Saurunge lek mesti salam sik. Salam sik. Misi Om. Nek ora tok bindeng to. Sengau. Sengau. Zaman semono jahiliyah lho. Saiki kan wis ditutup Rama Widodo ya serang ngono meneh. Sejarahmu ngono lho ben para pamirsa-pirsa. Doel, sukanya doel. Nempel, maunya nempel. Cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat ini licin, lihat body mulus Ya, nganggo goyang ngene-ngene barang to. Iya, soalnya kan ngene, untuk menarik kita tuh kan wong dodol. Oh. Wong dodol kudu menarik, ibarat marketingnya piye? Lho. Lah nek goyang ngene banter-banter langsung melang iki geser. Apa nih? Iki lho perabotmu lho iki geser to. Ora geser pancen tak kon tamasya. Susu kok sobo. Berarti intinya bukan masalah ngamennya. Setiap manusia iso berubah, Gusti Allah iso merubah nasibmu yen kowe gelem budidaya lan ikhtiar linambaran doa. Wih, tadi malam aku mimpi kawin penghulunya Juwana Ibrahim indahnya mesranya mesranya Tarik sis. semongko kok terus dadi lanang. Kok dadar terus. Ngapa lho, ngapa? tapi itu masa lalu Pri. Loh, masa lalu ki ya ora kena dilupakan, wajib dikenang. Ora, maksudnya gue cambuk saiki kabeh dalang pengen ngayun ke aku. Allah. Mergo rupaku, mergo wasesku, mergo suaraku. Aku rung dites swara lho iki. Loh iya. Ya dites swara ya. Ya lho tes swara. Heeh. Wonten pamundhutan. Wonten. Nah niki saking Pak Haji Suratman SPD MMPD ngangkatan Tejoso insyaallah bijang tanggal 22 Oktober 2022 badhe nimbali Mas Kangko sak kanca. Oh nggih, Bapak. Sakniki nggih sowan nggih nyuwun gending podang kuning. Nggih. Heeh, nggih Pak Bupati wau nggih nyuwun lagon. Kalau Pak Bupati ngetake guguk asmara lali janjine makane bojo loro. Heeh, karo podang kuning. Pilihan sing ndi sing kira-kira sampean seneng? Ya, sing seneng ki nggon permanukan ya, Lek, podang kuning. Podang kuning. Dibawani sik lho ya. Bawani. Angger lagu sing mengandung manuk kok kowe seneng to, Pri? Balik. Towel. Asik. Wes ora. Mas matur nuwun nggih, Mas. Lebih baik Dedek hidup menjanda. Wong latah ngono kuwi. Kula nek latah ora saru mboten. Ora saru heeh. Ora tekan atine. bawane gentenan lho ya. Heeh. Heeh. Ndang. Ya. Ngopo nyawang buduwi kaya serik ngopo? Wis perjanjian hitam di atas putih. Saben wayangan ning ndi nek bintang tamune aku iki aja melu. Iki ki sapa? Maruku. Wis perjanjian ora piye.
Nek pas iki melu bintang tamune aja ngejak kula. Oh iya, lah kowe sing ngatur lak Rama Widodo. Lah iki kudune kene kan mundur mulih. Lho, aku kan ra ngerti nek bintang tamune kowe. Keboti aku. Ra ngerti apa ning pamflete Mimin Angga iki gedhe sakmono. Pamflete gedhe fotone kono gedhe. Sing cahayane cumlorote ya geraku kok. Iya. Mosok ana dalang kok. Dalang ki ya menungso ya kanggo lali luput ino salah. Ayo bola. Nadyan wujuh temong peksi Ah iki wedok tenan iki. nggih no Lah wong le sunat le ngeterke aku wedok tenan. Oh ya sunat ndek men. Lah kula perawan gedhe mriku jek Joko cilik le ngeterke sunatku anu kok sunate ndadak prindo le hapri niku. Kok iso sunat pindho? Sunat tenggane Bang Supit kakung to. Heeh. Digolek iki diobak-abik iki ra ngerti. Digolek ra bareng lah kok piye to pri kok wong kowe iki statuse kan ya lahir lanang kok disunati ora kecekel ngono. Pindah Bang Supit wedok langsung tolang-tolang ngono kuwi. Ndak piye iki pindho niku les. lah bang supite lanang le digoleki mah kutil kok kae Oh. Ra menghormati kanca-kanca sound system. Ngopo? Mike dadak iki sound system ibate kok ngono ra menghargai. Wong banget iki lho. Nyambut gawe mong tinemong. Aku ngomong bola-bali to, lambe kuwi arep kok gugunen omonganku. Dalang hebat tanpa sindan-sindan sing ngumpuni, ya pagane ora bakal lumati kanthi sae. Sindane hebat, dalang hebat, yogane ngantuk kabeh, ya musike ora rampak. Telune wis hebat, engko sound systeme mletho. Dadi kok aja anu kanca-kanca sound system. Lah sing bener piye? Ya tebal tipis ketok, ning ora ngono banget. Lah ngene iki. Kok kaya kenal kok aku. Ngene ya. Tebal tipis ya perlu. Oh, to Mas, jenenge teknik miking ngene iki. Oh iya. Kontrol mic. Lah ngene-ngene. Kuduwe teknik miking. Di miking. Halo. Manis nang Lah kok ora nembang-nembang iki? Lah niki gilirane. Oh. Niki wae sing gampang men ditandangi apri. Heeh. Sing bagian susah bagian kula. Pat sing iki rada abot. Ya wis kono. Rodok melengking dhuwur lho Lho iki. nggih, apri ya napase ra tekan. Oh iya. Lho. Agak unjal napase wis dadi renane kiai akeh. Njupuk suara ki alon ae kok mah Wong iki teknik dhewe-dhewe ces ora usah nyalahke wong. kandel aku cong ngono to. Ya. Dadi ana penekanan. Nek kowe datar terus monoton. Dadi kuwi cengkok ya. Penekanan. Jenenge Jenenge kene iki jenenge pres apa napa Bu? Pres nek ten iki dosen. Presisi. prestis. Masih ana penekanan. Oh, iki jenenge teknik kala menjing muntir iki ya iki. Gede dhewe. Senengane do sirik nek mbek aku. Oh iya, ayo tutup Sindian ke. semenoka iki sing resik penggalih wong Burini. Burini. Liyane piye? Nyun sewu kula kok ora tumbak cucukan kok ora kok sekedananten mboten. Kula kan swara kula rada maleh ngeten iki kan do disantet. Ora tah disantet remuk dadak santet. Lah kula mimin ayu. Kondang mimin, suara becek mimin. Lah liyane ku mana napa? Terus niku do kong kali kong ana sing tuku menyan, ana sing tuku kembang, ana sing napa iki. Lah arep kowe njaluk digawekne Gusti Allah ki ora berkehendak. Kun fayakun mimin tetep laris ya laris. Arep dukun musuh dak rolas to.
ora ana daya kekuatan kang luwi kekuatane Gusti Allah. Lho. Dadi ki aja macem-macem. Dukun ki ya wong ya ger nggo sarana. Pokoke kowe ora macem-macem. Nyuwune kabeh karo Gusti Allah. Lho. Nyuwun pirsa Rama Widodara, rajinipun sedaya kalih Gusti Allah nggih. Menungso ki nggo lantaran. Lho. Oh. Donga ning makam ya etuk. Donga ning nggon ngendi wae ya etuk ning njaluke karo Gusti Allah. Oh, aku tenange dongane nek ning sarean monggo. Aku tenange dongane nek nggon sepi monggo. Ning tetep njaluke karo Gusti Allah. Nesu. Piye ta sithik-sithik kok nesu digatekke nesu ora digatekke. Nyanti Aneh die. Sing mbok gawe dingklike sapa? Rama, jenengan ngendika sekawit. Wonten ing MOU. Memorandum of Rama Understanding. Widodo didik. Panjenengan tak ngendika. Mimin kowe ning panggung go ayu-ayu. Ning nyatane kula teng panggung diwirang-wirangke karo Pak Dalang. Panjenengan kedahipun mboten trima, kedahipun. Mang bela kula Rama kula nyuwun perlindungan. Bapak Dewan kula nyuwun perlindungan, Bapak. Bapak, Mongko wong wedok iki saiki mempunyai hak yang sama di mata hukum dan pemerintah. Nek kasus nyatanipun kula diwirang-wirangke, kula lingsung, Bapak. Pak tentara nyuwun nang bedil telake niku, Pak. Kok wedine karo tentara ngopo? Diwa karo polisi ro tentara iki opo lek? Pak tentara bedile loro. Kok iso loro? Siji sing digawa, Bedil dinas karo pribadi. sing dinas. Bedil dinas duer mengurangi jumlah penduduk sing nakal-nakal. Heeh. Nek bedil pribadi dier nambah jumlah penduduk. Lah nek sing didiar kowe mbok ngantek menangis diarah ya ora tambah. Iya. Apa kowe ngerti? Ayo lanjutke. Masuk. Oh njlomprongke. Kok diajari apa ngono? Jlomprongke. Masuk ingkang kula nyolong napas ning ora ketara. Iya. Itulah sinden yang cerdas, smart. Nyolong ning ora ketara. Goleki si podang jenah. Kok edian. Lah ngapa meki lumrah dicekel ngene kok dadak diselehke? Sinden musikalitasnya tinggi iki, ambok mikir nang kono ya tetep krungu. Oh iya, mesti krungu mikmu dobel. Senane mengumbar aib Mbak Yuni. Lho, kok aib piye to? Sapa sing mengumbar aib saudaranya padha ae mangan daging mentah. Ih, Senengamu to? Oh, heeh. Ayo baca. Ayo baca. Saiki suara lanang kok iso? Tenan. Bisa ora? Dadi suara lanang. Hebo bunga iku. Oh, suarane Sukimen iki. Dedek Mimin. Nyanding bisa. Kuwi ngopo sikile dikono niki? Oh, dadi suarane cilik ki dadak ngempit perabot. Ya ngene iki pon sing woy-woy singkirkan. Empas. Nyanding bisa. Lanang. Iya lek. Beda. Lanang. To. Beda. Lanang. Beda. Lanang. Mesake tole. Lah apa? Lecet. Kowe duwe to? Nek aku ora duwe ya. Aku ger lerange nang ngene iki ora ger wedi nek mbledosi lho aku. Pengedan. Lagunipun padha kuning. Ya no. Heeh, ya. Ya. Maning omah wis ora krasan keluyuran kang goleki sing tak sayang
gandeng slirane ora gampang ati kekiwang liyan yen sipot yen andutut ati kepranan nora mento atiku sansaya gatra Masuk, Jaimon. tak sradani sonika putih Bicara Indonesia. Yo sinden liyane senggak. Rama Widodo uga ngrawuhne Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Dipun aturi jumeneng. Heeh, monggo Mbak Lucy. Nah, katuri jumeneng. Nggih. Nek Lucy ngateki gen ngrusak pasaran. Lah kok iso? Lho sak ayu-ayune dhewe tetep kalah asli karo kono kok. Oh iya. Nek ngrusak pasarane dhewe. Nggih. Jeleng, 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 jeleng. Biar jeleng. Wis wong Ponorogo e. Lek, apa to? Kuwi sinden apa gento to kuwi jenenge. Kok iso Ning yo ngono ning yo kamu? spek jenenge wong werna-werna donyane kahanane werna-werna. Ning rak polahe kan ora nunjukke wanita. Nek wedoke nek mlakukan ngene lho jes nek mlaki tek temlek temlek mesem Awal. temlek temlek nemlek. Awal. Lah wong wedoke ngono kuwi kok ning yo spek wong watake dhewe-dhewe. Tanduk ana pri nek aku ora telaten model ngene iki ora telaten. Lah ngopo kok ora telaten? Ya beda karakter tuh aku wong yang halus kok. Sugeng dalu Bu Lucy. Sugeng dalu. Suarane gede lho, Lek. Lek, Iki asline kan anu yogane gelungan mimbo-mimbo. Kan asline iki Yoga matak sinden gitu gitu iki. Yogane gelungan ger mimbo-mimbo dekne golek pasaran. dadi padha rak Nek sing dene. asli sinden kan aku. Iya, Mas. Iya, Mbak. Kok Mas sing nunggi gelungan ya. Aku pegel kok ya, aku lek ketemu wong loro iki terus pegel tenan, Mas. Lah nyapa? Kula niku selalu di mana-mana ketemu dia berdua itu mesti kula sing dikira. Apa nek cedak iki aku jan wis kalah ayu Apa tenan. mergo trekahmu kok. Mergo aku medun teko jeluk teko mobil to iki mau. Gluk gluk. Ayo tak sauri pripatmu mbok delok apa wedok iki lho Mas aku ngono.
Delan niki lek jujur mawon dandan ngeten lho, jiro lu lek dikira banget to. Jujur mawon kula tenang lho. Iya ki. Lah iya to lho, dengen lho, demese lho lek ngene iki lho, delengen kaya wedok tenan. Lho bokonge lek goyo. Wah. Sopo sing gak roh apri? Lho aku jejer iki. Lho tunggak jati liwat. Saya tak kok kemayune iki lho wis jan ora ilok-ilok wis kaya enak dipangan. Salira ngadi busana ki ya penting. Oh sapa to kae Mbak Lucy Brahman? Oh piyaine cantik wong endi? Piyayi Ponorogo, nggawa jeneng wilayahe. Ponorogo. Kok sapa to kok bocah sopan alus ora patek ayu ning wonge kok grapyak sapa to? Oh Mimin cah Klaten putra angkate Pak Rama Widodo. Lho, ra ya Rama Katut. Oh mula kok dijak digawa ning Nganjuk, gawa wilayah. Ngono. Oh bojone sapa to kae kok teko niku ngono. Oh Apri bojone kae. Pamane lha kuwi nggawa jeneng bojo. Aku kok wilayah, nggawa jeneng. Lho ngono kuwi apa punggawane. Terus lek Rama Widodo kagungan putra kaya sampeyan lu garwane sing kaya apa? Aku putra angkat. Oh, putra angkat iki maksudnya neng kene gaweane angkat Angkat. junjung. Ning ibu mah SMS aku kok ya. Pripun? Ya khusus Mbak Lucy sinden Apri Mimin lho. Sing Apri ben kondur apa-apa. Sing Mimin kon dikerik nih. Nggih apa? Diseker ning kene. Jare sapa? Lah kok apa? Mburi kae lho, walah kolame akeh. Rama iki lho kolame akeh nila, arep pakan nila. Nah aku ya Iwak cara aku ya arwana no. Cara Harga mahal. Bertahun-tahun harganya tidak akan turun. Beda kena kayak lohan kan sempat melejit bar kuwi terus merosot. Nah tapi arwana kan narwana sing bener ki rak kono kuwi nek Iwak ki bandeng. Lah Lah kok iso? Bandeng. Ate-ate. Ya jenenge beliau ki nyon sewu oh miji kae. Dadi setiap apa yang bernyawa ning alam donya ki Gusti Allah nyiptake nitah iku ndek fungsinya masing-masing. Lho. Oh Pak Kangko dikei kepinteran babagan seni. Oh dadi dalang sing iso nglipur Kyai Kathah. Oh penyanyi dadi punggawa praja. Oh sing amanah iso paribasan aspirasi masyarakat kaya ngopo. Oh Mimin kae dadi dagelan iso nglipur. Oh Mimin kae nek kanca yoga-yoga do kesepian Mimin kae sing ngancani. Tegese ngancani kepiye? Ya ngancani gedhekke atine dek nene. Ngono ki lho. Gedhekke apake? Gedhekne apane? Gedhekke atine udu gedhekke. Lho jelasno. Mula ki ya ana fungsine. Oh iya. Dadi ngene iki jenenge malam hari ini penyanyi pun Rama Widodo paribasan iki nek makanan jasmani kan sego, iwak, atau daging, sayur ki makanan jasmani. Makanan rohani ki yo ngibadah, nglipur, atine seneng nyenengke wong kuwi makanan vitamin hati kaya ngono kuwi. Dadi Rama Widodo ki wis ora asing lagi. Dadi beliau ini remen nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan. Tegese nggih remen nanggap wayang kulit. Dadi beliau itu pun ngajangi sedaya mawon. Sopo sing arep pengen gelar wayang, anggarane kurang gampang lho. Piyayi kaya ngono kuwi lho. Rama Widodo. Heeh, piyayi sugih amal ora kaya piyayine Rama kula mboten njaluk nika-nika. Sasi niku kula wayahe suntik kabeh Rama. Mang penggalih niku ya ngangkon. Suntik kabeh. Mboten kathah kok Rama suntik kabeh paling pira 200 300. Sing arep mbok suntik kabeh sing ndi? Iya jagane ku nek dinyangi yoga-yoga ngono piye ya jenenge. Wong ayu ki ya resikone gedhe. Apa yoga doyan? Ya nek apa yoga kan tukang son nempel barang mesti ora tak kei. Dadi seneng sedekah ya dekne ya. Ya bener. Heeh, jarine garwane Pak Dalang ora enek lho Pak Dalang wis Lah kula nandang hitam di atas putih kok gerningkah desa tok ya aku ya piye butuh pengakuan. Oh ngono ya bener. Jadi secara sah ki memang kowe garwane Pak Dalang ya. Sah kanggoku nek kamu di pemerintah ya ora. Iya. Alhamdulillah wa syukurillah sowan wonten dalemipun Rama Widodo saged pinanggih para punggawa wonten Kabupaten Nganjuk menika para sesepuh sedaya Bapak Lurah sekecamatan pundi? Kertosono rawuh sedaya. Nggih, wilujeng nggih Pak sedaya mawon sehat walafiat. Wah, bar ngene sapa ngerti adewe terus mumpeng sak kecamatan. Amin. Nyapa? Iya Ditimbali ya tegese. Wayangan ngelipur. Wayangan lipur ya mosok. Lah ya wong telu kan wanita penghibur. Eh? Wanita penghibur.
Tegese menghibur masyarakat melalui kesenian. Oh, nggih. Ndredeg aku. Wanita penghibur iki langsung ngono, berbinar-binar auramu. Langsung apri krasa wanita penghibur. Heeh. Gundulnya. Aku lho gemes, aku malu salin aku ya mateni aku jan lali lek wong iki lanang. Lah aku ini nyapa to kaya apri kok salin ora salin ambek aku ngono. Kadang aku lali kapan kae ya ngono karo Manuhara ning jero kamar aku lali sadung udo. Aku lanang, aku mblau. Wis sumpah tenan aku lali kadang. Iki mau lek men kok wegah salin bareng jenengan kok ora le perkara piye-piye. Lah padahal dandane lho bareng lek ngenteni kaya mbok. Wis melang nek salin bareng kok nek sak wayah-wayah mari. Mari apa nih? Dadi fungsi kuwi lho. Oh iya. Mama kan nomor ning jane disediakan kamar kalian Romo Widodo luar biasa nek gantos wonten mriku Mbak Mimi. Iya. Nang aku pilih ning kamar mandi mau. Lah nyapa? Aku agak deres-deres sih to Mbak. Ketoke lek deres ki ora nggon kene kok, nggon kuping ngono. Kayak umpama deres sih metu apa? Kowe iki kaya aneh-aneh kaya Mas Wijo Kangkong. Nggih. Wonten napa menika? Mbak anu nuwun sewu Mbak dalem. Lucy panjenengane Bapak Ketua Partai Golkar saking nggih rawuh. Rawuh Kalian dari Bapak Estu. Oh nggih Bapak, sugeng dalu. Mbak menawa kersa diaturi pinarak wonten panggung. Lho, Jenengan nggih, sing luwes toh. sing ngaturi Mbak Lucy. Pun beberapa tahun yang lalu kita sering sowan ke provinsi saiki belas. Kok cek corona kok. Oh nggih to? Nggih. Nggih leres-leres. Menika Kurna. sampun mboten corona monggo dipun agendakan Bapak. Oh nggih, Bapak monggo katuran jumeneng wonten panggung. Nggih. Dipun suwun Bapak masyarakat Estu, nggih. Kota Bapak Nganjuk. Estu, Nggih. monggo. Kalian Sepote, sinten Mas. monggo nderek. Ya, ya. Tulung. Nyuwun sewu Bapak Dalang. Nggih, dalem Bapak. Nggih, kula temaken rumiyin kula paring asma Sarmuji Bapak Dalang. Nggih, nggih. Nggih. Jane kula nggih nate panggih kali Mbak Mimin kali Mbak Apri niki. Wonten. Ten Bonbin apa? Nate kula undang tapi mesti lali niki. Lho niki lek pun lunas napa mulai kesupen lho Bapak. Mbak Mimin kali Mbak Apri ini mesti lali wajah lali, jeneng lali. Nggih. Sing mesti ora lali rasane lali. Oh, ayo kowe tau nyapa kok rasane. Dijupuk rasamu lho Kula lek. kok jemleh kali sampean utang men kula lali. Percaya. Jare ora mau. Nate kula undang teng Jakarta mbok pilih ingat panjenengan wonten Manggarai Selatan wonten. Oh, nggih. Nggih, leres to? Nggih. Wonten Oh, Jakarta, alhamdulillah wonten berarti kula. ingkang dereng kula, Pak. Ya Allah, Pak. Mbok bilih butuh dukun pijet, Pak. Nggih. Sing dibutuhke ora wedok. Nyuwun duka nggih Bapak awet nggih schedule kula nu kathah sanget dados Kyai Oh, Kakek. schedule. Wong kaya ayu kok. Lah kono ngarete di schedule lho. Lah iya. Nggih matur Nggih, nuwun yen nggih. pangapunten. Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Sugeng panggih malih, nggih. Nggih Pak, sembah nuwun. Nggih, niki Pak Estu menika anggota DPRD provinsi nggih saking Golkar. Kula nggih anggota DPR RI saking Golkar. Kula sering nanggap wayang wonten dapil kula. Dapil kula niku Kediri Tulungagung Blitar, Pak Dalang. Oh, nggih. Nggih, kula mbok menawi nggih nate panggih panjenengan wonten dapil kula. Oh, ngaten nggih, Nggih, nggih. nggih. Kula asline Blitar lho, Pak. Nggih, kula semerep. Nggih, nggih. Niki Pak Estu asli Nganjuk, ketosana mriki nggih. Nggih. Mayor Jenderal TNI Pak Estu menika. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam Pak. Bapak Dalang, kula matur sekedap saged. Saged Oke, monggo. monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Sugeng dalu rahayu. Alhamdulillah kula Pak Estu kalian rencang-rencang saged rawuh mirsani mersani wayang ringgit
undangipun Rama Widodo, alhamdulillah matur suwun sanget Rama. Niki Rama Widodo niki kados tiyang sepah kula. Kula asring mriki nggih dawuh-dawuhipun Rama Widodo nggih sering kula pirengaken, kula nggih setuhu kalih Rama Widodo. Alhamdulillah pagelaran wayang saged dipun wiwiti malih Bapak Dalang. Nggih. Alhamdulillah niki Golkar Jatim nggih sampun nanggap sampun kaping gangsal mbok menawi niki. Oh, Bojonegoro, Ngawi, Mojokerto, Malang nggih terus Pak Cahyo pun tadi nate kula undang wonten kantor DPD Golkar Jatim pas tesih pandemi. Oh, Terus nggih. niki sampun gangsal insyaallah dilajengaken ngantos sedoso Bapak Dalang. Nggih, nggih. Nganjuk mangke tanggal pinten Bu? Tanggal 5 November. Tanggal 5 November. Kediri insya Allah tanggal 16 Oktober mbok menawi. Oh, Golkar Jatim keliling sak Jawa Timur insya Allah nanggap wayang. Niatipun nguri-nguri budaya Jawi. Monggo sedaya masyarakat kita sedaya saged belajar saking wayang. Kados lakon Banjaran Kumbakarna niki nggih kula nggih belajar niki Bapak Dalang. Nggih, nggih. Kula belajar lakon Banjaran Kumbakarna. Kumbakarna niku wujudipun raksasa kadose ala tapi tumindakipun jane nggih sae. Saya nggih. Kadang kula panjenengan monggo mboten usah ningali tiyang wujude lahire, monggo sami-sami dipun tata atine kados nata atinipun Kumbakarna. Kula keten ngoten Bapak Dalang. Nggih, leres. Kok menawi salah kula dipun niku. Leres Pak. Mohon koreksi. Nggih, kula matur suwun pindah malih matur suwun sanget. Nggih. Kula angsal niku maringi kuis mbok bilih wonten ingkang saged nebak mengke kula paringi hadiah. Monggo, monggo. Nggih. Kuis niki tebak-tebakan. Kula jane pengin nembang tapi swara kula mboten sae, dados kula awali mawon sinten ingkang saged nebak niki judulipun napa, jenis tembangipun napa mengke kula paringi hadiah gangsal 100.000. Niku berlaku untuk penonton apa sinden apa Pak? Angsal sinten mawon. Wah. Tapi niki namung cuplikane mawon, nggih to? Nggih. Nggih, kula tes niki. Tiyang Nganjuk niki saged nebak tembang macapat napa mboten? Oh, nggih. Nah, nggih. Kinten-kinten ngeten, tapi menawi salah nggih kula nggih nyuwun ngapunten. Sigra milir. Belajar dosen kok. Musuh bodosan wis kalah kabeh wis. Dosen kok. Wonten dosen sampe. Sang ketek si. Penonton sing nebak. Napa niku? Megat terus tunggal nggih. Wis jelas bener bodosan. Bodosan. Dosen kok. Lah kuwi panganane ndak dina kuwi ya. Ya turi kok Kape kalih. Bu dosen kok ya tegel ya. Dosene mboten angsal nebak dosene. Kinten-kinten niku critanipun sinten? Nah, Bu dosen mboten angsal nebak nih. Critanipun sinten niku? Sigra milir sang getek si nonggo bajul. Sinten nebak? Oh, nggih Joko Tingkir. Kula paringi arta gangsal 1.000 wae. Wah, dan rezeki Pak. Cepet teh ora dadi. Nggih, hitung. Jangger. Wis, Pak, dum Pak. Mas, kejawe 500.000 bonusnya beto mantuk mimin, Mas. Tamongi, saking senengi bar mluwayu ra sepaton. Lho, nonton wayang itu hiburan. Sisane kula paringaken mriki nggih, mengke. Sembah nuwun, Nggih, Pak. nggih. Matur nuwun sanget. Bapak Estu monggo Bapak Estu. menawi Monggo paring dawuh. dawuh. Baik, selamat malam Pak Kongko. Sih, sugeng dalu nggih. Dangu mboten pinanggih Bapak Estu sehat nggih Bapak. Salam sehat selalu. Nggih, siap. Nggih. Baik, Bapak-bapak Ibu sekalian, kalau tadi Pak Sarmuji memberikan pertanyaan, saya ingin memberikan doa. Doanya tapi menggunakan pantun. Ah, nggih. Ada kaca di dalam goci, Cakep. goci pecah masuk dalam sumur. Cakep. Semoga Bapak Ibu semuanya yang hadir di sini
mendapatkan berkah dan panjang umur. Amin. Sungguh manis buah kue ini, Cakep. banyak tumbuh di kebun keluarga. Sungguh baik hati Bapak Ibu yang hadir di sini. Semoga kelak semuanya menjadi ahli surga. Amin. Baik, kita coba Pak. Yang penting keluar duduk, kita sudah menyanyi, kita nyoba lagu geduk aja, Pak. Oh, lagu geduk. Ya, siap. Oke, Geduk. Bapak. Kita rame-rame. Mbak Lucy mriki. Rame-rame kalian Maranggono, Bapak? Nggih. Nggih, monggo. Ya, sindene kabeh jumeneng didampingi karo Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Lucy, kalian Bapak Estu. Nah, kula rumiyin nate pun timbali wayangan wonten dalemipun Bapak Estu nggih, Bapak. Mbah nuwun sanget. Nggih. Kula kapan-kapan pengen mriko malih, Bapak. Hari ulang tahun Golkar juga ta, Pak? Oh, ngoten. Oh, nggih siap. Nggih. Ayo kanca-kanca Maranggono jumeneng. Yuk. Yo, gedhok langsung garap dangdut. Ya, iya. Makaca kerawitan duit Jolaras Indonesia. Yuk, dados. Yo.
atine rada galang aja ngono aja ngono kanggo janji aku bakal galang. Turun. Matur nuwun Bapak Dalang, matur Nggih, suwun. Pak. Mbah nuwun sanget. Ngapunten kang kathah Bapak Dalang. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Ugi menika wonten pamundhut saking Ibu Maria Tunda Dewi. Nah, saka ing ketua anggota DPRD Kabupaten Nganjuk, Fraksi Golkar, ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Nganjuk nggih nyuwun samping gunung kalih gubuk asmara. Nggih. Gending kula aturaken dhumateng Rama Widodo sak keluarga ugi Bapak Haji Muhammad Sarmuji ketua DPD Partai Golkar Provinsi Jawa Timur. Ugi DPR RI Bapak Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Dr. Istu Hari Subagio. Nggih. Forum pimpinan daerah, forum pimpinan Kecamatan Kertosono, juga kepala desa se-Kecamatan Kertosono. Nggih, Mbah nuwun. Sugeng mirsani kalian pengumuman tanggal 5 November jangan lupa para pamirsa kula aturi rawuh dumateng alun-alun Brebek dalam rangka UTI Golkar ke-58. Nggih. Mbah nuwun Bu Maria. Nggih. Ugi Pak Handoko PWKS Jakarta keparang monitor. Ngaturi lagu Gubuk Asmara pamundhute Pak Bupati kalian Bu Maria nggih. Bu Lucy Brahman. Bu Lucy mangga. Niki andalane lagune Mbak Mimin. Apa ta? Aku mau ngene, aku Gubuk Asmara lho ya. Ngono. Ning ya kowe kudu latihan. Apa-apa kok ya mimin ngono. Oh ngono ya. Aku ora Aku gak mau monopoli nek iso ki misale cara wong sekolah ki pinter siji liyane bodoh elek. Nek iso rata-rata kelas itu bagus semua. Lho ngene ki apik. Dadi iki aku nurun pean. Memberikan kesempatan monggo Gubuk Asmara wong ayu. Lah pendo kok lunyune. Model. Cek modele iki lek endo kok lunyu banget iso demes lho. Modele Politike seneng ae. omongane modele lambene temapuk ngono modele. Lunyu. Lambe Ning ora napuk karo tangan. lambe kok gemecek. Nggih. Digarap rong versi ya Mbak Lucy. Nggih, oke. Dangdut biasa karo Samboyo. Siap. Ya nggih. Mbak Mimin joget Samboyo nggih. Siap. Siap. Ya, monggo Mas Gugu. Ya, ya. Yo. Ayo senggak bareng kono lihat. Kan goyang sing agak ngetren to, Iki joget lagi ngetren DJ Thailand. DJ Thailand.
DJ Thailand jogetnya tuh seperti Kakak Apri. DJ Thailand. Iya, Apa betul. contohnya Pri? Lah, main pilah ayo. Asik masih. Iki lho DJ Mas. Thailand. Ye. Sik wis. Dang. Dat. Piye kowe mau? Piye pean mau? Junior karo senior. Mestine ya kualitasnya. Coba. Kok gerakane beda ngono lho. Yo. Ya Mas. Sing ngobah ki kene kok. Lek. Kuwi iki ora samurat. Kowe kukur-kukur apa si gatel? Lah jenenge kulino ibadah rak ya sok rukuk barang. Kowe kulino salat to kowe? Oh, men. DJ Lah salat ngangge sarung mau rukuh. anu rukuh motif sarung. Wah, niki jenengan mboten Dene ngertos iki lho. badangnya ngangge sarung. Datangnya Mbak Mimin tadi wah aku asem tak kira sapa Pak Yai sapa ganteng guys sarung guys songkok ajan. Kula wae kan tadi Wah, aku sewe. Anu apa ngangge peci to peci. terus sarungan. Ajeng mlebu mboten itu. Pak kula niku bintang tamu ora yakin mesti wong arep nonton. Lah kula kan dari jek sarungan men ra ribet ngoten Iki lho. cerita nyata ya. Heeh, kepiye? Mangkat nyanyi sak mobil karo aku. Kono kuwi diareki sopirku tau. Enggak anu Soalnya apa? Lah Mbak Mimin pundi lah niku? Oh, ngertos kula sopire jenengan. Ngono. Nek kan aku nek pemeras sanggulan ini kan ya aku ganteng banget Iya asline. betul. Ganteng banget. Luwih ganteng ini anu ora dandan. Dandan kok malah gilani. Tekno itu duit nek ngene. Oh iya betul. Piye jogete Pargoy mau? Lah ya make ngene-ngene to, lho ngene-ngene to. Ngono ya. Anduke ketok. Langsung entuk iku mah. Oh alah. Ayo. Ya. Iki mari ngene joget jaranan sentere were. Sentere-were. Kudu belajar karo suhune. Cedeter sakjroning ati nyatane lontor lemas kaya marang aku kowe dadi karawan Yo. Alon-alon masih. Oh alah. Kayak wong buyutan banget. Oh alah Mbah. Jogetnya gagal. Sentere-were. Ya iya mas. Ya iya mas. Masuk ya masuk. Esok
iki lho Min. Enak ya Min. Gobok kae kabeh critono masih. Tengah pagi nganti gagah rino. Aduh. Lucy iki sajake anak ragil. Lah apa? Ora duwe adi masih. Ora duwe. Lek posisi ngene iki kok kaya pengen wudu ya rasane. Wudu. Wudu ning ndi? Ora hawane nek nyamang Mbak Lucy kok pengen raup ngono. Pengen raup apa Jenenge wong iki nyan ki seger menyenangkan ngono lho Mbak. Dadi kan pengen pengen raup. sesuci Iya. ngono. Pengen raup apa pengen mimi? Ya ora to Mbak, jenenge raup jenenge. Sakit. Terus lu masih. Ya Allah, iki sing jan apa barongan. Lho memang lagune logate kudu ngono Aku kuwi. tak rewangi kak karep-karep inje Bapak nyun sewu sugeng dal. Jare pawakane dhewe-dhewe. Jarene wong iki kon apa adanya. Ini kan ngomongnya frontal banget, aku ora iso nglakoni. Loh, Aku isinan emang banget. ngono ki ciri khas ngono kuwi. Aku ngomong aja ngantek tanggoku. Tarik sis. Semongko. Piye lek joget dangdut mau? Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat Aduh. Oh, kok iso mangap-mangap aku mentua lo jejelit gelung. Ekspresi. Oh, ekspresi. Menghayati ya. Memang Menghayati. nyanyi itu harus Mimik dihayati. wajah harus ada. Mimik wajah. Oke. Ayo Mbak Lucy monggo ajar kendel Bang Ayu. Oh iya. Wah, jangan ajar kendil Bang Ayu. Padahal iki seniorku kok diajak kon ajar kendel. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang. Wes. Besan goyang ngono nek suarane ya. Kepiye? Otok. Ya ora to, Bro. Wis tak jiret tok. Tekan ndi mau? Teko iso awan. Catatan sak lolingane. Kata mas, kaya warane. Asik lho masih. Aku kowe dadi kerma. Sinden apa gelandang kok joget. Gelandang. Iki tegese uang sing prajurit sing numpak jaran dadi nyempaki ngono. Nah. Ning ra nyepaki kancane to, sebete ki rak jenenge jaran sing Nah, Jenenge Senterewe. oh sing derewe ngono kuwi. Kalau di Ponorogo itu ibaratkan prajurit naik kuda. Oh, prajurit. Numpak jaran. Dadi sampean ngene-ngene mau. Nah, prajurit. Upama praktek kowe dadi jarane ngono piye to, Lek? Ya mau dedek terluka nung. Oh. Ayo. Ya, wanita itu kan halus. Oh, ya wanita halus. Jangankan menyakiti fisiknya, nyakiti batinnya wis masuk KDRT lho kuwi. Wanita Rainaga. Kaya duwe bojo-bojo dhewe. Anu dedek izin minum dulu ya dehidrasi. Alah. Ngombor. Mondek arep ngombor lho biasane kok dehidrasi. Lah iya to kok le mau entek. Mun Agus, ya. Mereka tansih setunggal pamundhutipun Mbak Mimin, Mbak April. Apa? Mereka saking perangkat desa nyuwun gending selendang sutra kuning. Selendang sutra Sutra kuning. kuning. Nggih, diaturke ya. Sutra kuning nggih. siap. Kalih maranggonane kula gen kersane nyambut damel. Monggo, sinten? Sapa jenenge kuwi? Ayu-ayu e. Birgita, Chandra, terus Dina karo Wiwi Jumeneng. Nah. Ya, Mbak Wik Wik Ambiar. Nggih, Mas Joko Pilang Kenceng, terima kasih Pak.